pun kula terangno riyen nggih masalah kontroversiale Nabi Khidir. Terus kula niki permohonan tenan nggih kersane boten salah paham. Nak jenengan jadi kiai syariat niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok nggih napa? Protes. Niku misalnya boten saged protes teng fisik tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga protes secara hati. Lalu ngaji niki diniati taqarrub ila Allah Ta'ala. Wis kula yo ora kepengin sugih, ora kepengin populer, soalnya kula ngaji niku kepengin taqarrub teng Allah. Jenengan nggih kepengin taqarrub teng napa? Pun jenengan ngandel kula. Kowe mati yo dhewean ngadepi hisabe pangeran nggih napa? Dhewean. Ora usah ngerti takdir jenengan ikhlas ya ketemu kula teng swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa? Nah niku kan sik. Kula niku ora ngarah dadi wong saleh nemen-nemen, mesti kandhani kanca kula wis Gus, gak usah saleh nemen-nemen tapi mari awar nabi sungkan. Jadi maksudnya nak saleh nemen-nemen kan swargane ambek para nabi malah ra iso rokokan, ra iso gu. Pokoke sementing swargane biasa Gus kok pancet rokok-rokokan. Tak angen-angen iki masuk akal loh. Jadi kowe keliru, nah ambisi ning swarga kelas A, kok malah napa? Sungkan. Ora iso kelon ngene napa? Sungkan. Di swarga ndek anake sementing boten napa? Tangan rokok. Lah nek kangen kanjeng Nabi kadang-kadang sowan, tapi aja awor mari napa? Sungkan. Niki kalau terangno nggih. Niki ruwono tenan iki. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku ditakdirkan ditawani pangeran, "Hak kowe sowan Nabi Khidir apa sowan Nabi Musa?" Saya tetap milih ngidolakno Nabi sinten? Musa. Iki perlu sampeyan catet. Nabi Khidir ora kacau iki. Numpak kapale wis gratis, barang ndok tengah segara praune dirusak. Cara tak silai sepeda motor, spione napa? Dirusak, dicoploki, dipecah. Bareng Nabi Musa protes, "Karep piye to wis dikeki gratisan malah spione mbok rusak." Dia ngomong orang belum jawab ini. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Ngono tok ini sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dekne iku roh guru sing aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana cah cilik dolanan tuwekek mati, malah parah to. Mau ngrusak perahu wis aneh, saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa, "Mang wis parah, saiki parah meneh malah luwih apa? Karepem piye?" Nabi Khidir menjawab tok. Perjanjiannya enggak boleh tanya. Sebab melaku malih terus Musa bin Khidir iki lesu. Lah iki nunjukno anak nabi nggih basaria. Bareng lesu teng satu kampung teng Antioquia niku carane janggel-janggel tawa-tawa supaya masyarakat situ memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani ngombe apa mangan. Dibarno ke penduduk kono, malah meh diusir mergo dianggap wong aneh. Wong napa? Cara mriki mbok dianggap teroris, mbok dianggap wong edan, mbok dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung, wonten tembok pagar itu, pagar tembok. Dhuwure wau pinten? Satu sediro sampai 50 meter, sekitar 50 meter. Niku bareng pe rubuh ndoyong ngoten. Mbek Nabi Khidir ku manjer rodok jadung ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus didorong saged utuh malih. Saged kenceng malih, saged normal kembali. Tapi ngetokno Nabi Musa yang menuso. Jadi Nabi Musa, "Mbok duduk kene medhit-medhit nono tembok rusak mbok dandani." Jare kudu yo opah, maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti, maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi aja gratis, aja napa? Aja gratis. Ini la takhata alaihi ajra. Dadi kon jale opah. Iki nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah, nak mulang medhit ya kudu napa? Medhit. Iki cara teori Nabi sinten? Musa. Dadi nak medhit ya ketemu medhit, nak lomo ketemu napa? Nabi Khidir terus bilang hadza firaku baini wa baini. Saiki wis perpisahan antarane aku mbekku. Lah sesuai perjanjian juga nek wis ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelas. Satu masalah perahu ya. Perahu itu wae wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane iku nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Lah itu ada satu komunitas orang miskin sing menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak
garong. Tapi nak ketok sepeda motor ra ono spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena apa ngliwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik praune. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing apik. Jadi kamane misalnya ana mobil kijang 5 sing digarong sing apik, lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik to bajingane. Ya Nabi Musa yo mandek-mandek masuk akal ya ngomong. Yes. Yo pancen ngono tenan niku nanti penjelasannya Nabi Khidir begitu mengke kula wacana ayat. Lah soal cah cilik mong. Lah iki sing ra kena mbok tiru. Cah cilik iku tak delok ning aras iku sampeyan nak gedhe berdudak mati kafir. Sudrunge rong kafir. Nak wis mukallaf nak kafir kan kafir tenan. Nak dadi bajingan. Nah, mumpung rong kabeh iki rong mukallaf tak pateni ben gak rusak dunya. Lha ora kena ditiru. Ngono anak coba teki. Perkarane koyo sok ben potensine kan koyo bapake to. Artinya enggak jelas ya, napa? Timbang ra jelas. Pateni lha kok mulane kula tetep tak protes Nabi Khidir. Cara kula ketemu saiki lah tetep tak protes. Terus nomor 3 lan iki kanca-kanca sing saleh sing kiai tapi melarat iki pelajaran kono. Jadi melarat teman-teman iku dosa. Kaya rugen iku dosa, Pak. Soal tembok, nah ini soal tembok benteng, napa? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimedhiti. Kon njaluk opah. Lho iku ngene, aku dandani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Petembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana lil ulamaini yatimaini. Wa kana fil madinati kanzul lahumma wa kana abuhuma sholihah. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno emas batangan. Iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasine selesai. Tapi nek takdir melarat ya oleh kan wong takdir. Wong takdir. Iku nyimpen emas batangan. Calon gue pembiayaan anake. Iki selama ini kan kiai-kiai sing toriko iku disalah paham rumangsane iku kabeh tawakal terus gak dielmoni. Akhirnya anaknya udah temangsang, kenapa? Anaknya udah niku mulane ngaji gitu ben roel. Lah mas batangan disimpen teng tembok, teng benteng. Iku nak nganti temboknya nganti rubuh, iku terus tersibak, terkuak, terus digo mayoran wong-wong iku. Maksudnya terus di penduduk situ tidak penduduk orang soleh, mesti dicolong tiga. Mulane dengan ditoto berarti aman, berarti napa? Aman. Jadi aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abuhuma sholihah. Ini nunjukno anak Nabi Khidir hormat be wong saleh. Wong saleh wis kabudut wae anake jek dirumah Nabi sinten Khidir. Jadi dalile ulama-ulama nabung, ya nabung ora kudu emas, ora kudu dhuwit. Pokoke kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Misale mondok ora nganti melok dalem terus akhire ora tau ngaji men khidmah wae. Mulai bentone gak karuan. Kok meneh nek melok wong liya tambah bento. Pokoke melarat teman-teman dosa lah intine. Mulai kiai sing kulo lagi berlarat tapi gak parah, maksudnya gak. Nah kulo lagi nabung no kitab nganti saja ya gede duit kulo kitab cilik-cilik tuh bas kita. Bayangno kulo setiap saat nak mati paling gak anakku di warisan kitab. Sebenarnya kan lumayan tuh ngirit terus satu kulo kok. Rata-rata 1 bulan di kulo tugas kitab pinten. Ya bayang jelas itu sanduri belanjane sampean be anak bojo sak putu. Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan ya kangge jenengan dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program kangge bocah-bocah sing pinter. Selama ini khilah kita niru ana tenan iki. Kula tanggung jawab nang ngarepe pangeran iki. Khilah kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan maka dosanya gugur bagi yang lain. Di misalnya saat desa kudu ngapal Quran. Nek ana sing ngapal Quran sing liyane ra sida dosa. Saat desa kudu wong alim. Nek ana wong alim siji loro liyane ra wajib alim. Tapi nek saat desa ora ana wong alim blas iku dosa. Mana gue nek desa mesti ana wong alim to. Dia kelas-kelasan maksudnya sak kowe-kowe cukup lah. Mboten niku tenan. Karena fardu kifayah itu misalnya kados nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Niki rumono. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing sugih ya ribet ngurusi dunyane. Misalnya sing di bis 10 ngurusi bise, kok sing di toko akeh ngurusi tokone.
Sing melarat yang ngurusi melarate, bedino buruh wae men ngurusi napa? Melarate. Mengke sing PNS te pegawai bank ya men sepatunan, celananan, dasinan bedino ngantor. Berarti nek ana fardhu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim ya kowe iku, mergo tangga liyane ya kemungkinane telu iku. Sing melarat sibuk mbek melarate, sing sugih sibuk mbek sugahe, sing pegawai negeri sibuk macak ngantor. Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula sebagian ku wajib ngalim ya aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku ya kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kula ora wajib ngalim Gus, pokoke nggon sing alim cukup. Lah liyane ku sapa? Ya iku mau liyane ku sing melarat sibuk melarate, sing sugih sibuk sugih, sing PNS men macak-macak kepengin sertifikasi macam-macam, wis ora ngarah kepengin ngalim. Wong kula nu ditonggo PNS yo bedino sertifikasi sibuk. Kok aneh Gus Dinan, bedino nyekeli kitab ora bosen. Ya tak wale. Tapi padha nyekeli stok mak ora bosen. Padha aneh, ada takok, padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong setiap saat ku mati kok men ngurusi donya wae. Cara aku yo aneh. Wong setiap saat wong yo napa? Mati. Ya cara kula jenengan yo aneh. Urip ku kan ana masa depan. Nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkemmu ora jelas kowe yo muni ngono. Masa depan yo akhirat iku yo muni tak omong. Cara dekne masa depan kan donya, cara kula masa depan niku akhirat. Wah, yo terus ngono aku kok tok akhirat. Lho masa depan yo akhirat iku muni ngono. Nah kowe pancen kepengin masa depan prospek yo akhiratmu urus. Masa depan trimo urip ning donya nganti mati. Nah saiki umur 50 berarti masa depanem karek 10 tahun. Nah umur suwi. Nah masa depanku selawase lawas. Mulane tak persiapno tenan masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan di napa? Akhirat. Bon. Ini kula cerita sisi-sisi ben sampean ngertos. Jadi kalau sampean tidak bisa berkhilaf fardhu kifayah. Fardhu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudzon, ndak, memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang isu-isu ribet buruh teng tiyang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja, tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ihya atau Bukhari, Muslim kan orang iso. Pokoknya belum sholat pirogi. Lah sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji ya wajib fardhu kifayah. Karena sing wis kaji cukup, hafal Quran ya wajib fardhu kifayah. Ana wong alim ya napa? Wajib fardhu kifayah. Lah termasuk fardhu kifayah ku nahi mungkar. Nek ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Iki dong ana tenan. Makanya man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya nggon maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas biyadi. Fa ilam yastati fa bilisani. Nah ora ya kandhani. Fa ilam yastati fa bi qalbi. Kalau tidak bisa ya ingkar bil qalbi. Nah sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar karena Nabi Khidir dianggap melenceng ya kudu kecangkeman karepem ku piye wong bocah adu dosa apa pateh. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes malah keliru nek dhewe kudune protes. Nah ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Iki ini. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi Sinten Musa. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong zina, mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe pancen waras tenan yo kudu engkar. Ora iso kowe terus bae ana wong zina mateni wong macem mbok baro jare kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani atimu engkar iku ada di ataful iman. Engkar paling minimal iku lemah-lemahe napa iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham nggih? Jadi gak iso tempat cerita mriki senajan Nabi Musa keyak-keyak tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten Khidir. Ini jarang yang berani menjelaskan gini. Rata-rata kiai malah ngidolakno Nabi Sinten Khidir. Kesawangannya Nabi Musa kalah. Kiai ra ngaji, paham? Kudu ditobatno, keliru. Nah, paham ya? Tetap bener Nabi Sinten. Nabi Musa Nabi papan atas nggarwan ulul azmi. Umpama Nabi Khidir luwih hebat tak sing ulul azmi gak Nabi Musa tapi Nabi Sinten. Itu orang kamu sih.
Mboten enten apa? Lah nek syariat Nabi Khidir bener cah cilik sak donya diludesi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi kira usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau bar ngaji dia mau Nabi Khidir Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar dan jelas syariat kita persis syariat Nabi Musa. Marra minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisan fa illam yastati fa biqalbi. Terus badali kata fulina. Lah terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini rumono tenan. Gus, misalnya wong zina, wong mateni wong korupsi, wong maling, iku dikandani gak mendo. Didongakno ning ati ya ora mendo, kan gak ana gunane Gus. Kowe goblok nek muni ora ana gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari minimal hukumnya haram tetap jalan haram. Misalnya begini ya, zina itu mulai Nabi Adam nganti kiamat ya ono. Tapi ketika wong nakal disebut lonte WTS minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal aja calonan lurah ya ora pati dadi. Cara pengurus takmir ya ora pati pantes. Tapi nak sak donya iku kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane bunyae mbek wong zina karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komentar. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar ku hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nak ora ana sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk lama-lama tidak diketahui. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga beda. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi tobat. Tapi hukum kan tetep. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak ingkar. Tak protes tenan Nabi Musa nak menang malah paham ya. Paham ya? Ayo saiki sing kiai ngidul Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa sebab. Berarti dua nabi ini berkongsi terhadap pembunuhan. Tapi nek ana sing ngingkar kan akhirnya ana dialek, ana napa? Dialek. Mergo jare Nabi Khidir mustahil ceng ning aras dene sampean kafir. Dadi apa patene cilik ben ra sida kafir. Nabi Musa tak protes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir iso nginceng aras, bagi sing ora nginceng aras. Ya ora usah melok mateni kan, mergo ora roh catatan. Nabi Khidir wani mateni mergo roh catetane, iku ora mung sitok. Ora roh catetane wong sadunya. Dadi mbokno teraken nang Nabi Khidir roh mau cah iku tok, liyane ya ora roh. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang ngingkari barang batil. Dia buatan ngingkari barang nopo batil. Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala li zalim anta zalim. Allah ora bakal nyabut barokah bumi nganti wong zalim ora diomongno napa. Jadi gamane orang koruptor, bedino bangun masjid, bangun madrasah. Terus kowe darani wah ini orang baik karena penyumbang masjid dan madrasah. Iku entek barokah bumi nabatul. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang uang korupsi itu tidak miliknya dia? Kalau dikembalikan ke masjid ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang. Wong tidak hak. Karena orang maling nggak enak, angger seneng tangannya dia bahagia bayar. Misalnya uang maling masa batangan terus disumbang ke masjid dari penyumbang, tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sodako itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh, baru disahkan dia sodako. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah bersedekah. Lah uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sodako ya tidak sah. Bondet ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar koyok Nabi Musa, malah hukum jadi kacau. Jadi api Nabi Musa di nopo pro.